prajurit pengangen-angen dening R. Giryadi. Nduk le sira sing lagi sesingidan ing guwa garbane ibu ndang metuwa kae langite wis ginambar abang branang tandane surup bakal angslup mangulon wancine lingsir wengi kang tanpa lelagon tak lelo ledo ayo ndang kene mumpung langite isih abang branang lekok kontul mabur mangidul goleki sawah panguripan sira aja sesingidan iki lho tak gawane roncen donga kang dak gawa saka dawane dalan pangumpen yen sira sesingidan ing guwa garbane ibumu apa sira ora kepengin dedolanan ing plataran mapak Wulandari dari sinambi gelar kloso linambaran tembang maneka werna apa sira kabeh ora kepengin playon latar sinau bebrayan marang sapadha-padha kae kancamu wis do sinau ini budi kang kanggo nerangi dalan panguripanmu sira ora usah wedi iki ana aku kang bakal nyinaoni ini budi lan gambar gunung langit sawah ratan dawa kang kaapit sawah-sawah lan omah gedhek panglipure ati nduk le sira sing sesingidan ing guwa garbane ibumu ndang metuwa dinane wis lingsir wengi aku pengen ketemu awakmu kang dak kudang rina wengi nduk le yen pancen sira isih pengen sesingidan iki tak kirim dongeng lan dedongan yen wis wancine dongeng lan dedongan iku bakal nemokke dalanmu metu saka guwa pertapanmu nduk le rungokno pengangen-angenku iki Jayabaya nomor 19 Minggu 1
Januari 2018.